kita semua harus belajar menjadi manusia dari para ulama. Siapa yang bisa kenal dan mengenalkan kepada Allah dan Rasulnya? Ulama. Seperti dalam dawuhnya Muhyiddin Ibnu Arabi, lagu sing saiki sedang viral iku rek, Nasamatu Hawak. Lah, di dalam lagu itu disebutkan mana susiwa kaumin arofuk wahairuhumu hamajun. Hamajun. Selain itu disebutkan hamajun yang berarti makhluk liar. Ayo anak-anak, biar kita saling kenal, biar kita saling sayang, kita kenalan dulu. Asma kula Ustadz Muhammad Ghazali. Lek sampean? Nuril. Cita-citane kepingin dadi apa? Polisi. Polisi. Sampean? Galih. Galih. Cita-citane kepingin dadi apa? Arsitek. Waduh, arsitek. Sampean? Hasbi. Hasbi. Cita-citane? Dokter. Dokter. Iko? Sampean? Kula Mahmud Sugali. Mahmud Sugali. Kepingin dadi apa? Nelayan. Nelayan. Keren cita-citane sampean iki. Enggak apa-apa dadi nelayan, sing penting kajulusihi bainal anam murabian. Mari dadi nelayan, sore ini mulang TPG. Lare pundi sampean? Lare Pandansari. Iyalah, arek Pandansari, omahe ndek gunung kok kepingin dadi nelayan. Enak ta iwake ageng-ageng mboten kaya telepen. Aneh sapa sih sampean iki kok aneh temen. Pak Dek iki. Wei, nek biasane lho. Aja nek ngono gak tau oleh awak dhewe. Nek kene lho nggae nanyar. Ya wis. Tak karepmu. Ala pake, pake kosane temen to. Enteni opo? Enteni rejeki buke mari kelak teko dhewe. Hoi, iso ae. Nyok kopine. Tekok ngono buke. Wis aku tak kara-kara. Wah, Dek. Aku wis kelas 6. Mari kate wis sudah aku. Lewis sudah tadi potongan ganteng ya, rambutnya doang ini. Masih aku. Ganteng Maria, tapi pas sudah waktu pidato bahasa Inggris. Ahli ya bahasa Inggris. Assalamualaikum. Apa ini? Matur suwun, pakai cote tembus. Oh iya, sisi tak telok ini catatan ini. Lunggu. Tanggal piro iki? Tanggal 3. Opo sing kecot? Kecot. Tak antuk iku ta. Nggih. Niki tapi namung kedhi. Masak mene iki ta? Nggih. Tanggungan kula kata. Cok goro kon mboten saestu mboten. Sak mene delok nang. Nggih namung ngenteni niku. Awas kon arek njaluk nomor mene. Nggih. Dikai duwe, gak matur suwun. Apa-apa kan? Hati-hati yang kan gak sampai rindu mana. Ngurin sampai dewe ya kan? Wane wile. Dek, ayo mele, awis luwe lo. Cak, kurang setrek lo. Oh, te mau lesik lah kok. Suwe. Oh iya mut, aku mari persiapan, kayak butal mondok. Mas, awis mule. Ayo wis. Kurang persiapan, awis, butal mondok. Aku pisan. Duh, kenapa sih kate mondok iki sapa? Aku karo Toni kate mondok. Lah terus, aman sing karo sapa? Yo. Aku kepengin iso ngaji kok, Mut. Wis. Ayo, Mas. Nuruti omongane Mahmud. Loh, Rek. Si anten ono. Anten ono dilu. Rek. Enteni. Enten anak aku. Oh.
Assalamualaikum. Pak, aku teh mondok. Sampeyan teh nandi le? Le, sampeyan apa oleh? Apa sih, Bu? Bapak no anak iku. Apa? Oh. Delok niku teh minggat iku lho. Lho. Tenan di sampean, Le. Aku kuwi teh mondok, Pak. Lho, tenan di, Pak. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Lho, Pak, kiblate keliru. Ya kono lho. Ya. Ngitung apa kon? Menengo. Piro nomor kita tanggal 20 iki? Menengo. Kok ana jual mahal ngene sih kon saiki? Tole kate mondok. Tole? Tole sapa? Mahmud iku lho. Mahmud sapa? Anakku. Duh, menengo ta, Ci? Anakmu te mondok. Yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Dadi mariki anakmu pinter ngaji ya? Iya. Alhamdulillah. Nek seneng aku. Ya wis, tak dongakno anakmu mulai iso duwe TP iki. Yo. Yayu yayo ae, amin ngono lho. Aman amin ae. Aku iki lagi golek solusi. Solusi opo? Arek lek kate mondok iku. Sing disiapno opo ae? Sik. Masalah-masalah ngono ku gampang. Sik. Wis, ngene. Lek anakmu te mondok, tukono sarung ambek takwa. Ya wis, golekno sarung ambek takwa. Aku gak ngerti panggene. Ya wis, duwe endi? Ya duwemu. Kon sing ngekek solusi, ya gak duwemu, cek sumbut karo solusimu iku. Ancetai rek. Ya wis. Tak budal. Iki demi TP iki Asugali. Wis, ya padha lo. Anak musla berubah pikiran ora gelem mondok. Yo. Oleh mulai saat dulu ini pinter ngaji. Nggih. Ben tak bangun OTP iki. Amin. Ustaz, tetep anak kula nggih. Assalamualaikum. Lho Pakmu kok pinter ra? Waalaikumsalam Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Monggo pinarak. Jenengan Pak Sugali nggih? Nggih, kula iki ambek. Tiang sepai Mahmud niku. Nggih, leres. Wonten perlu napa nggih? Lah niki kula temriki pertama tujuane silaturahmi supados semerap kabaren jenengan. Oh, nggih, matur nuwun. Nggih, terus sing kedua niku masalah lek jenengan pondok akan lari biasa niku tradisi ten pondok niku sowan teng Romo Yai. Nggih, ngapunten kula mboten semerat. Nggih, mboten napa. Sing nomor 3 niki ten pondok sampun tertib dados saderenge santri mlebet kedah ngisi formulir yen damel pendataan santri. Oh. Niki saged ditingali riyen formulire.
Biasanya pendaftaran niku wonten biayane nggih? Nggih, wonten, tapi niku santai mawon. Aja santai-santai, Mas. Pendidikan niku penting. Napa malih pendidikan agama? Oh, nggih. Nek mriku wonten rinciane. Lumayan nggih. Wis santai mawon, pun niku pokok hari ini nembe mondok kerasan ini guys. Menawi jenengan kerso nyuwun keringanan, saged konfirmasi ten bendahara pondok. Boten Mas, kulo boten nyuwun keringanan, kulo bayar full nih. Ilmunya anakku cek jangkep pisan. Tapi Mas, saiki pas tak duwe duit, lek pas duwe duit tak bayar full. Nih. Berhubung turun duwe duit Mas, yo tak semayani sih. Nih. Turu. Walah, bodo. Kepikiran Mahmud. Ini paling yang Mahmud di pondok. Saman kau bendina tak apa ini yang ganteng Pak. Matur sinten Ustaz. Apa sih Min? Oh, wala kawan tali. Saya ingin golek nomornya ambil tak ajut lah. Kok tak wan barang. Kangen Mahmud tau. Lah nanti Mahmud. Budal mondok. Wala mondok ta. Mangkane kok sepi, biasane yo rame dulinan ambek anake. Lah iya Min. Sak atos-atos si atiku lek anak mondok iki. Ajur rasane. Wala dadi anakmu mondok ta. Yo wis aku tak turu dhisik wis, ngantuk aku. Le, ini budal mondok ya. Le, ini budal mondok ya.